awak mesti lara tenang lagi di demek wis sampe kesel banget. Sawangane sepele lek cek kaya tapi luarane yu ngasih toko bun-bun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Maya Kalbi, teman-teman. Kali ini aku mau pijit ya. Aku resmi ora wedi. Hai guys, aku mulai urut ya, guys. Maaf ya, guys. Mbak, masuk ngene. Sebab bate nono itu nih fitur kena copyright kok. Kayak gue TikTok gue tak hapus. Kakek videonya anakku. Yes. Carine tanganku kayak anu kayak bayi rek. Kancaku wong anu yen heru. Wong penggahane mus los-los pit yo tangane nek ra walus. Kue nami, kurang tahu ndak urut aku lah. Tidak, aku lagi mulai nggak urut saat jam apa? Mantap guys, terasa guys, aduh, mak-mak tapi powernya gadis, gak kalah ya kalau dukun urut. Dari sini berdino, roh cokroh aku dari ini sampein bawa susu temi. Lagi nyawarin pas tau, lagi sholat terperau, nimbus susu. Arepe tuku kamera iki. Apa ha YouTube-ku durung ketemone to, Mbak? Geliane, Mbak. Tapi alhamdulillah wis mencapai 1000 subscriber iku wis angel setengah mati lho, 6 bulan e. Dudu artis sing gak menarik kan angel dan ngono iku. Tapi wis 1006 lho, Dek. Saya wis sudah songo. Saya wis sudah songo wis. Gak menarik jane angel lho, nih. Aman enggak? Cinyeleneh golek sensasi. Yo karo kanca-kancaku ngene, e mlebu ning gone lantai 6. Ki macak wong dadi wong akal kok ndang viral kowe. Ndang akeh sing ngelek aku iki akeh sing nonton jam tayange ndang. Mas Edan karo kancaku saku ngene, iki padha karo ngerusak anak-anakku, anakku rondane wong aku ngono. Aku sing tak emani anakku bukan karena aku ngono wong blakrak aku ngono. Anak itu lho gue sendiri wong aku nek unggah bareng apa ngono ki nyeleneh mbok nggae status apa ngono. Muni mi mak kretek. Aduh. Lempeng. Ndeng, enggak balik jam pira. Nah balik ngawur e. Engko mbahku selak. Oke. Padha to, Ti. Mbahmu lah kadang ya error to. Ya Allah, aku dhewe wingi nelongso nangis daripada Mbak Erna iki lho. Padha ti ndek ini kowe kene anu. Lah wong ndek kan karo iku oleh husi itu apalah karo jenggot dhuwur kono. Lah jam 10 terus aku medun, terus masak nasi, apa nyuci tenko terus masak nasi sembarang terus setengah jam kan pit, setengah 11 terus aku adus. Mau sabar atuh aku sholat duka lagi. Madal biasanya rolas itu aku mau sih mau pindur rengkaat. Mi, iki apa mi? Minyak urut. Iki minyak urut teman-teman ya. Terus mami juga pakai kayu putih, minyak kayu putih dan hand body senjata nih mami. Bosan ngono ti. Aku terus? Kan ngomong kayak orang tak celok kak wes mendon di bawahan pak aku. Kau yang ngomong minta maaf yo. Lah aku juga maaf apa pun gak sadar. Minyak urut Cina. Aku dirasani. Anu, balsem. Di rumah di perpanjang nek om mungkin ngono karo kanca-kanca butuh lha lu gak salah lek diseneni lho Pit oplendo kecuali aku iki salah aku nek salah lek diseneni meneng ae aku kan dirakok iku ora kurang tahun ndek ngene balik kurang yo rong tahun aku iki berarti wis ndang tek nak kon ho Kalau aku nanti diperpanjang, terus sama aku pengen begini terus aku. Nggak pengen karo keluarganya bareng. Aku tau ngapain, Mbak.
14 tahun. Tahun nak ndak? Kontrak kedua tahun ngarep entek mbahku wis tekan wingi ngene. Awakmu entek iki mulai apa terus boba aku ora mikir aku. Lah yo nduk aku lungguh kok wis kok. Eh sing ngene lho dilungkas. Piro lho? Nama kan yo nelongso to. Heeh. Iki mana teman? Kami pakai minyak kayu putih. Wis mi, Mbak. Di sini ayo, Mbak. Monggo aku tak Mbak, makasih ya. Kebeneran rene pas aku terus iki juga aku ya. Aku masak tak lagi masak opo juga ini ya Pak ya wis engko lah minyak minyak balsam Taiwan iye oh enak nih mau cara enteng to water water opo iki ceritane dhisik kan kancaku Joko kakek. Lah dhek iki arep dorong kakek yo gak iso, arep ndendong kakek yo gak iso, arep nyapa-nyapa kakek yo gak iso. Nah, terus nang ngarepan kono, gendeng kakek dingung ngringang-ringi ngono. Wis, Mbak, anu marono omahku engko tak urut tak temeni. Mari. Aku ngmu nyelor apa to? Loro apa? Ora loro apa-apa. Ya mok lorone tang nyoping terus anu padha wae. Oh iya padha lek tang nyoping padha karo mbahku. Lah iya. Enggak, tapi enggak bantu insulin, Mbak. Aku pakai suntikan insulin ke mbahku. Itu su to. Iya iki yo nek bar periksa no tangan. Nek bar periksa mbahku ning weteng iki. Nek bar periksa kok tau yen ngono seminggu kok bare wis gak. Itu suwi to insulin iki yo. Sing disuntik yo. Iya yo, aku yo siso. Terus anu, gulane iki ben isuk ora dicek. Yo dicek tapi sing ngecek dhek dhewe. Dhek dhewe. Mbahku gak gelem. Ih mbahku ki sik iya sembarang dengah yo. Lek sik tang sik iya kabeh kakek obat aku wis gak ngerti. Mosok ndek ecok anu. Mbahku ki aku ngene Mbak, lek tak tinggal anu ngene ki yo. Aku ki kudu nyepak yo obat. Mbahku ki nek ora dicenone no ngene ki ndak anu. Enggak ngombe obat. Ki ndek ngene tak anu ki. Tak anu nang disikil ben mantep yo. Heeh, yo ora apa-apa. Ngapa lo Mi? Ayo langsung cross. Kok kena aku pin enteng nek tangan kan awak enek awak cilik ya ora apa-apa nek aku koyo aku kan. Eh ku enak Mi. Nek nono ku Mi. Ya aku enak jenen. Ku enak guys. Oh. Ini kan tangan kan langsung. Jaring kakek kancamu ki lho no sing lara apane ngono tak wene obat. Awakmu ki lara tenan lagi didemek wis sampe. Kesel banget. Nek tika mau gede rodo. Nek nek weteng iso enggak, Mbak? Iso. Oh, gawe anu ta, Mi? Balsam Taiwan. Heeh. Mak kakek makan hati-hati kancamu larane opo? Kakek yo api, tapi dek iki ngene lho, jok aku ditangani wong kuatir wong nek dipateni wong nang njaba ngono lho, ngakon wong ngono lho. Aku pun yo Mi yo lek pas libur macak, mbahku ki yen nesu. Kowe rasa macak yen ku dijupuk wong kudu gawe mulih ora mulih ngono. Heeh. Wis lumrah. Mbak ya tak sih gini gini mana ya mau pasolin benar ngapal ah lami aku tak kau berngopen ya awak ayo loro ayo loro mi aku dilok nih kasar guys memang dilamane ngapal guys kesel oh loro mi ya Allah mi masyaallah loro ni Allah aduh. Oh, kita terlihat jalan. Oh, iya, biru warna gitu. Om laku pernah loro iki. Kesel nih, Om. Oh. Oh. Sawangane sepele lek cek kaya tapi luarane yu ngasih teko bun-bun. Loro guys, asli loro guys. Orang ngapusi aku guys.
setengah mutar lorone. Ayo. Apa lara to? Lara mi. Setengah mati. Mbok lara. Nek Tika mah gak lara meneng ae. Tika mah sik kan ndak yo. Tika yo. Oh yo. Kan otot-otot kan do kaku. Jadi ya ngono kan. Kadang wong urut kan ngok sing anu tok. Aku ngrasakno dhewe nek sirah diurut kuwe. Ya teman-teman, ini mami betul-betul bisa ngurut beneran. Aduh, saya enggak bohong. Ini bukan dukun urut jadi-jadian, ini benar bisa. Yang diambil di bagian poin-poinnya yang pas yang dibutuhkan sama tubuh ya. Silakan yang berada di wilayah Lukang bisa menghubungi mami kalau mau urut ya teman-teman. Ini nggak jadi-jadian, benar bisa ngurut mami. Aku yang merasakan yang benar-benar mantap. Kayak dikerimbat ya Kimi. Kerimbat dipijet ngene iki. Ayo po enak Emi. Loro tepena. Ya Allah mi, poh enak mi, bu. Cepet ini sing ngisor sing koyok kes kegeret. Senggon padu alo mi, ya Allah. Okay, ya. Kadang kan nyesek toh. Aku angkat-angkat iku lho soalnya ya, ning gone pabrik. Tak demek langsung krek ngono ya. Iya sing ngisor iki langsung kluwaso ni. Padahal dhuwur lho ya sing anu. Kayak kekek, aduh. Ya Allah. Nendang dong. Saya menunung apa? Tentu guys, aku menunung. Kandel mi, gila nih lah. Nyepo orang delik guys. Kenal nomi, nomi kenal nomi PMI, nyepu ora, bine, nyepu guys. Enteng guys. Selesai ya guys. Sampai di sini dulu videoku kali ini. Sampai jumpa di videoku berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Foto.
Wenteng mi. Matur suwun ya mi. Lah mi mutu. Jiwo kok.